Pak Nikita Duli. Yo, sekian itu kok kene sik. Pak Dwi Jeta Sasi Cintek. Minggu ini kan yo wis bertakek itu, Pak wis entek mau eh. Ya wong anakmu ki njaluk duit terus alasane tuku kuota daring malah di dhewe ngegen terus. Sisan arisan minggu iki yo durung tak bayar. Arisan gone sapa? Gone tonggo sebelah omahku. Bayare piro? Anu, 50.000 Pak. Arisan apa kok bayare 50.000 iki? Bukane arisane bayare 20.000. Iya, jan bayare 20.000, tapi enggak karo minggu ini siji. Alah kowe iki opo? Duit wae alasane. Emang ancen tak gawe kebutuhan kok ora tak jajan. Ya wis lah, sik tak sekolah nang jero omah. Nang, kau tesok kok yo turu, HP nang ngegame terus. Mbok yo lapo ngono, kan yo jere daring. Kok yo dolanan HP wae. Kok daring nyekan tugas kok, mulus gak ada HP aku. Ngono kuwi lah nek gak iso belajar kelompok karo kancane. Mikir tipe PKM ta ora apa. Wong aku teratur nang omah ini iki, dukung pemerintah kok. Nah, jika dari wong tua kok yo bantah terus yo wis lah nang sak karmu dhewe wis. Yang kilo duitnya? Dino? Ya wes, aku tak mampu masak di sini. Ya wes, kan? Ket mau kok turu dengan HP, terus ayo melu aku nih bawang ngilang masak. Ya, kok sih? Tenan lu. Oh iya aku ini ngakon lek Andi tak kon lak persawahku rek. Wis tak bayar ta durung ya. Aku kek lali. Ya wis lah tak nang omahe wae aku. Ye, ini nggih man gorengan. Alah yo tak liga kene sik lah. Wah. Lha ngopo? Nene, pingin kan aku ngakon kuwi traktor to. Apa wis tak bayar? Wes pas wene nyeliki wi sawah wingi lho. Walah yo wes tak kro yo turun tak bayar ngono. Iki lho gorengan. Alah sik yo yo. Di tempat dek. Dulah, kayak anakmu kayak apa kayak? Kok kayaknya olahraga? Bah, nanti ya, kayak ini ngono terus panjang olahraga, tahun dulu. Anakmu kayak jenengan siapa kayak? Adi. Adi. Dia di Rene di. Helm lek. Lagi lapu anang. Nih ini lek nambah latihan kagak seleksi pas kita. Ono pun kue melu. Dewi apa di mana sekolah? Buatan kelopi ambek lek. Kue. Kancane anak gura. Nggih. Kayak lu, anakku nang omah dablek e pol, males-malesan dolanan HP, game wae. Padahal yo daring ku sekolah esuk. Nggih lek, mangke tak jake anake sampean. Ya wis lek, tak beli sik. Oh, heh. Ana, ya nang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho, nek saka bapakku kon ngeteri. Iya lagi selono kene. Aku ajarin bapakmu kok nge-game terus turu-turu, gak tau ngiwangi ibumu. Ngono kuwi wektune dimanfaatno dadi getura turu wae. Awake dhewe iki penerus generasi ini bangsa. Sok 20 tahun ke depan iki awake dhewe nyekel bangsa. Nah, generasi ini koyo ngene, piye nasibe bangsa Indonesia? Lah, apa mikir ono guru? Guru wis dipikir presiden, DPR. Dari kene rakyat cilik iki garis mangan turu. Yo ngono.
Ya bener. So nak presidene DPR sudah pensiun, sapa sing lanjutke? Nak ora generasine awake dhewe. Wah iya, selama ini jebule waktuku terbang sia-sia. Apa kudu berubah? Lah terus aku kudu piye? Ya wis ngene. Aku ini dikon bapakmu, sejak awakmu latihan paskibra. Besok latihan bareng aku, piye gelem? Ya sesuk tak melu. Bismillah, bebek. Latihane ora fisik tok, enek tes wawancara, tertulis. Jadi yo, dhewe kudu semangat latihan iki. Yo angger, kene engko berjuang bareng. Wis ayo semangat, ayo lanjut meneh. Ayo.